Lagi neng gunung aku lur. Loh, agak negor pisang. Pisang alhamdulillah. Pisang itu apa, Kang? Pisang itu apa? Wah, jan istimewa. Jos. Ketok gedang neng gunung lur. Ya. Halo. Gunung iki, Be. Ya, sip. Senenge ra jamak ya. Wah, entuk kates. Entuk. Cocok. Gedang, piye coba? Wis. Wis. Urip ning desa iki apa-apa ana. Awas katok. Dang. Tak. Dangis tuwa. Sip. Panen neng gunung lur. Panen neng gunung. Jos. Dituntut gedang loro. Di sayur. Sip. Cocok pokoknya. Jos. Sampai gini dulu. Kok golek liyane arep bedol telo. Saiki kelanjutannya bedol telo, oke? Kang, bar ngetok pisang terus bedol telo ya, Kang? Oke, telone telo ketan, Lur. Nang ngisor kono to? Oke, lanjut ke bawah nanti. Iya, di sini arep bedol telo. Ya ta, Kang? Ini edisinya bedol telo ketan ya ta? Neng gunung lur. Lem bedol sing minggu yang lalu wis entek. Ternyata telane jan pulen putih kae. Jos. Tandurannya Kang Sugiman memang istimewa. Oh iya ya. Oh. Kae Mbak Yu kae nandur kangkung brol kae. Wah. Wis wayahe panen ta yo? Alhamdulillah. Ya, Yu Sugiman bedoli kangkung, aku arep bedol telo ketan. Jos. Judulnya edisi bedol telo. Di Kang. Kuwi telo kan ketan po? Oh. Oke. Jos. Oh nek ketan iki papai biru. Oh sing ijo. Lah kuwi kan biru kuwi Kang ngarepan. Oh sing lor kae. Cedak ndek. Ketandilan arep bedol telo ketan lur. Wah iki neng Tales sih. Bentul. Merek rokok Bentul iki. Tales. Oke. Ambil angle-nya yang bagus. Geser. Judulnya arep bedol telo ketan. Jos. Berdua. Nen. Inspirasi Kang. Oke, patang sasenan. Tanaman pohon ketela ketan. Kalau patang sasi udah enak pangan. Patang sasi wis enak pangan. Menurut ahline. Aku kan pengen ahli jabut, orang ahli nandur. Jabutnya berdua, soalnya ya buat dikai kenur, terus dunggak nganggo bambu. Ben jos.
Ya. Oke. Oh iya berat kan? Ternyata berdua Kang. Iya. Yuk. Alon-alon ndak dapetot. 1, 2, 3 pelan-pelan saudara-saudara. Wes. Ngantek gembru habis lah aku keringetku kotos-kotos sih. Bedol telung wit wis. Iki telo ketan kabeh iki lur. Umur 4 sasi. Iki ben digawa Kang Tugiman iku. Kang Sugiman. Sip. Wah, Tawan. pakai kon. Wis, cocok Kang. Aku mesti bagian bedol karo ngewahi bedol. Sing gawa munggah Kang Sugiman. Pokoknya ya kuwi prinsipe wong Jawa ya Kang. Nek ra obah, ra mama. Begitu. Ya. Di kebun ya di upakara. Ditanduri telo ternyata ya hasilnya ya cukup bagus lah daripada ora ditanemi ya toh Kang. Kira-kira pirang kilo kuwi Kang? 3 wit Kang. Oh, ini kan kurang yo. 15 kilonan punjul ya? 15 kilo luwih ya. Alhamdulillah. Jos. Tuh rekosane wong arep pengen mangan telo ketane dilewangi nredek-nredek lho. Lho. Oke. Jadi ini di perbukitan Wukir Harjo, Prambanan, Sleman, Yogyakarta. Dusunnya Dusun Watu Kangsi. Dusun Watu Kangsi ini lur. Oke ya. Munggah kono kuwi. Wis. Aduh. Ternyata kempis pintu. Judulnya kempis pintu, kempis-kempis. Iki menyekeli handphone apa nek sing nggawa kuwi. Ora semangat, Kang. Oke. Jos. Teradak judulnya. Tekan dhuwur, Lur. Tekan dhuwur. Jos. Gawa nang omah. Aduh. Menggis. Oke ya. Sampai ketemu lagi di periode berikutnya. Oke. Terima kasih telah menonton video ini. Dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel YouTube saya dan Pur WTW dari Yogyakarta. Dan jangan lupa ya, tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video-video saya berikutnya. Terima kasih.